Dulur, lo segmen iki aku kabeh diduduhno papan ndok endi arek loro iki turu utawa nginep ning gone Kabupaten Malang kene iki. Alexis ambek Priyu yo sempat nginep nang omah tradisional sing durung tau dialami sak durunge. So our house, it's a typical Chinese house. It's an old house with wood, built by wood. And right, yes, very traditional house, Chinese house. Jelase iki dadi pengalaman urip no sakwijining negara sing sugih adat istiadat. Perpaduan hawa seger ambe omah tradisional dadi eksotika Indonesia sing dirasakno ambe pemuda Perancis iki. Very different like the house we can have in Europe, or it's typical Asian houses. Telatah Kabupaten Malang sing secara geografis kepetung dukur duwe hawa sing seger. Nek wayah bedeting hawane dadi tambah adem. Cocok gawe relawan Perancis sing duwe kesempatan bagi-bagi rasa kamanungsan nek kecamatan Dau iki. I would say that in fact it's very beautiful, as you can see, very Chinese, nice to live in, to discover Asia, you know, because it's our first time in Asia, so very nice to spend some time in a typical Asian house, you know. Now for me, maybe for Brio too, the main point is that the weather is very hot, you know. Very hot. When we arrived in Jakarta, the weather was maybe 34 degrees Celsius, you know. Here, as you can see, as you can feel, yeah, cool. The weather is quite cool. So it's amazing for us, French people, to live in a good climate, I would say. Nek sak suwene nginep nang omah sosial, Alexis ambek Priyu yo bagi-bagi kasunyatan sing ana nang Prancis. Kasunyatan iki rupa cara ingon-ingon raja kaya pitik. Umume pitik-pitik iki diingu nang kandang sing dirancang kaya omah. Ana sing mandek yo ana sing iso dipindah-pindah. Gone oleh nang mburi pekarangan omah. Nang omah sosial iki Alexis karo Priyu manfaatno lahan pekarangan ngarep. Gak sepiro gedhe. Toto cara gawe kandange ala Eropa. To let the people from Indonesia, to let the Indonesian people discovering our ID, you know, our chicken scoop. Because I would say that it's a typical French chicken scoop. Iki dadi wujud kebiasaan kandang pitik ning gone Prancis. Dadi enggak cuma ana kandange tok, tapi dhek gaweno space, gaweno kurungan sing supaya ayam-ayam iki enggak keluyuran kaya ning gone Jawa kene iki. Dadi Jawa sampean ngerti kabeh lek dhek duwe kandang tapi ayam-ayame diculno keluyuran nang gone omahe tangga-tangga tapi ya akhirnya balik mana lek pas wayah surup. Tapi nang ngene Prancis iki ana model dadi ayam iki gak sampai keluyuran tapi tetap nang gone antarane kandang iki mau dikaya pageran koyo ngene. Dadi karepe arek loro iki mau ndodono koyo ngene iki lho. Carane wong Prancis duwe ingon-ingon supaya ingon-ingone gak sampai mangan utawa dolen termasuk sampai ngising melek nang gone omahe platarane tangga. Karyane arek loro Alexis ambek Priyu sing sik sekolah nang sekolah bisnis Audiencia Perancis iki dadi media edukasi kabudayan. Lumantar kandang pitik nang omah sosial iki, warga iso ngerti ya opo carane wong Perancis ngingu pitik. Buah-buahan ambek sayur-sayuran dipercaya iso cepet ngelemokno ingon-ingon iki. Nang gone Perancis iku cara ngekei panganan utawa panganan sing disuguhno nang pitik-pitik ngene iki duduk beras kaya biasae ning nggone tanah Jawa tapi macem-macem buah-buahan kaya dene apa sing dipraktekno ampek dulur loro iki nang nggone kandang ayam rupa buah-buahan nyatane pitik iki ya gelem nitili
tapi dia yo duwe pendapat menit dikai beras supaya PTE yo rumoso ngerti aku iki PTE Jawa dadi manganku yo beras tutup mangan macam-macam buah-buahan kaya dene nanggone Prancis. Yeah, we give them a lot of food because we want a big chicken able to give a lot of eggs for the community. Iki gak liya kaya sing dipraktekno ambek umume wong Prancis. Hasile endoke iso sak pirang-pirang.